Baku Rama Wijaya mung netepi wajibing urip mbrasta angkara murka ngruwat reretuning jagat kanthi teteken adiling hukum bareng mati tak wujuti ganjur ilang nyawamu Dasamuka. Nanging paman bakal pasrah urip pati tak pasrahke marang Indrajit. Aku Patenana bocah bagus. Aku Patenana bocah sigit Indrajit. Nanging sadurunge aku mbok pateni wene ana waktu ora ketang mung 5 menit. Pamanmu Wibisana bakal ndongeng marang si Indrajit. Yo, crita sadurunge mudhar crita mara gagrak rungokake. Ya. Indrajit. Kenang apa? Kenang apa kok pamanmu Gunawan Wibisana kok mbelani Prabu Rama Wijaya mergo aku ngrumangsani? Prabu Rama Wijaya mono mujudake wakiling Gusti minangka dadi dutaning adil kang duweni kewajiban ngisas angkara murka. Merga aku ora tega dening kamurkane bapakmu Prabu Dasamuka kang duweni hambek nista budi candala, duweni pakarti kang angkara murka. Indrajit, kowe kuwi sejatine dudu anake Kaka Prabu Dasamuka. Ning sejatine Indrajit Megananda kuwi putraku, ya kuwi kowe iki sing sejatine kowe iki anake Gunawan Wibisana. Kowe kandha mangkono nganggo dasar apa? Nganggo wewaton apa? Tak critani kaya mangkene larah-larahe. Nalikane jaman semana, bapakmu Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana Raja nalikane tetugur teteki brata mapan ana lengkeing Gunung Goh Karna. Niate bapakmu Prabu Dasamuka kepengin negara Alengka pinaringan ayem kang sarta tentrem. Dewa para dewa padha ngudaneni. Para dewa ngudaneni pamintane bapakmu Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana Raja. Ya kuwi kanthi lantaran tumuruning Dewi Widawati, Dewa Kandha. Para dewa paring dawuh yen Dewi Widawati bakal manitis marang anake Prabu Dasamuka. Kamangka garwane Prabu Dasamuka ya ibumu kang sesilihe Dewi Tari kang sakmono lagi nggarbini utawa mbobot. Kang sakmono lagi mbobot utawa nggarbini. Dewi Antari manitis ana kandhutane. Dewi Widawati manitis marang kandhutane Dewi Antari. Bayi lahir metu wedok. Aku batin Indrajit. Aku nggraita kaya ngapa ta dosaning jagat. Bebendu apa sing bakal ditampa kelawan negara Ngalengka yen ana lelakon. Yen ana lelakon bapak bakal ngrabi marang anake dhewe merga Dewi Widawati manitis marang anake wedok Kakang Prabu Dasamuka kang dikandhut kelawan Dewi Antari. Ngawuningani perkara kang kaya mangkono Gunawan Wibisana ora mung meneng bae. Anake wedok Dewi Antari banjur tak jupuk. Ya kuwi tak wadahi ana wujuding kupat jenenge Kupat Sinta tak larung ana ing segara. Banjur aku muja mendung. Aku muja mendung utawa mega dadi anak lanang ya kuwi kowe. Mula jenengmu Indrajit ya Megananda. Merga kowe anak pujanku, anak sing tak puja saka mega utawa mendung. Kowe dadi anake Prabu Dasamuka ning kaya mangkono larah-larahe. Aku ora mentala yen ana bapak ngrabi karo anake dhewe. Yen tok katentremaning negara Ngalengka kudu ditebus kanthi cara Prabu Dasamuka ngrabi karo anake wedok. Kowe sejatine dudu anake Kaka Prabu Dasamuka ning kowe iki anakku Indrajit. Waduh, Kanjeng Rama. Waduh, Kanjeng Rama, nyuwun lumunturing pangaksami. Kula ngantos cumantaka wantun kalian paduka Kanjeng Rama Gunawan Wibisana. Kula nembe mangertos mbok bilih Indrajit menika putra paduka Kanjeng Rama Gunawan Wibisana.
Slendro ingkang raos, slendro ingkang batos. Duh Kanjeng Rama, kula mboten kepengin kalepetan dedosanipun Kanjeng Rama Prabu Dasamuka. Paduka Kanjeng Rama Gunawan Wibisana saged nggelar inggih kedah saged anggulung. Paduka Kanjeng Rama saged muja kula lumantar mega dados kula. Paduka kedah saged mangsulaken wujud kula sekawit dados mega utawi mendung. Kula mboten kepengin kalepetan dedosan kang sarta kamurkanipun Kanjeng Rama Prabu Dasamuka. Ya, aku ngerti apa sing dadi atimu. Menepno sing dadi rasamu. Menepno sing dadi rasamu. Kowe ora bakal kalepetan ing dedosane Kakang Prabu Dasamuka, bakal tak balekne wujudmu dadi mega utawa mendung, tak balekke dadi wujudmu sekawit Indrajit. Jiwa mancing wah Rama Wijaya anake mati bapake sing milani. Hai wah Ridho mawar-awar-warahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tatakaya butula war panjriting turang gesti miwang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja dwaja lelayu sehabit Prabu Dasamuka walatialah biangsat Rama Wijaya kuwi. Prabu Dasamuka mumpung durung kedadean sira tumekaning pati isih gedhe palimarmaning sun marang Dasamuka nungkula dene garwaning sun Rekyan Sinta balekna marang panjenenganing sun yen to kateman mangkono bakal lestari anggonmu dadi ratu ana negara Ngalengka. Piye? Aku mbok kon nungkul. Iya. Anggepmu kowe kuwi sapa? Anggepmu kowe kuwi sapa? Kowe ngeman karo Dasamuka, ya? Kowe ora susah ngeman karo aku, kowe ora usah ngeman karo Dasamuka. Bayangen Sinta. Kukupen negara Ngalengka nanging yen wis pedhot gulune Dasamuka, wis ngadang-adang dadi batang. Yen to pancen mangkono, Pranyata Kwinalendra kang wegah nampa wewarah nampik pitutur becik nduwa piwulang utama
Kowe ratu kang wengis Dasamuka, sing wengis kowe Rama Wijaya, sing wengis kowe. Kowe ora ngilo karo kahananmu. Kowe ora ngilo karo githokmu. Kowe ngorbanake nyawane ewan prajurit munyuk mung kanggo nuruti tresnamu marang Badan Sapata. Mung kanggo nuruti kaperluan pribadimu, mung kanggo nuruti nafsu serakahmu Rama Wijaya. Kowe biangsat kowe manungsa. Munyuk-munyuk kae mbok apusi, mbok nggo beteng leteki atimu anggonmu kabanda marang katresnan. Wadya balaku, prajuritku nganti blasah kaya babatan pacing iki merga saka nafsu kekarepanmu Rama Wijaya. Kowe kabanda ing katresnan nganti kowe ngorbanake pirang-pirang nyawa. Apa kaya ngono kuwi dudu wong kejem? Apa kaya ngono kuwi dudu wong mengis? Kondange akeh kang ngandharake kowe titising Dewa Wisnu, dewa kang andum kabagyan lan katentreman. Nanging nyatane kabeh mau ora ana nyatane. Kang mestine Wisnu kuwi dewa kang gawe tentrem, dewa kang gawe kabagyan. Nanging yen kowe kuwi dudu Wisnu ning kowe ratu sing kepanjingan jiwaning iblis. Kowe ratu sing watakmu kaya kewan tanpa duwe rasa welas kang sarta asih. Ora duweni rasa asih marang sapadane sawangen. Sawangen para wadya balamu padha mblasah kae kabeh saka pakartimu, kabeh saka pokal gawemu. Kowe ratu sing jirih getih wedi mati, kowe aling-aling bangsaning munyuk sing padha dadi korban. Kowe dudu manungsa Rama, kowe bangsaning satu kewan, kowe jagal, kowe iblis Rama Wijaya. Aja kleru panampa Dasamuka. Yektine anggonku napaki perang iki ora mung kasurung brantaning asmara njaluk baline Dewi Sinta. Babar pisan ora. Nanging sing luwih wigati, kewajiban ingsun iku mbrasta memalaning jagat ingkang sinandhang ratu ngalengka sak wadya balane. Mula aja nganti tumpang suh ideping tekad, aja nganti wersuh nggone matrapke katresnan lan kewajiban. Ingkang ingsun tindakake mung kudu nyirnake sukertaning bumi kang ora ana liya ya mung kowe Dasamuka. Dene garwaku, bojoku Sinta mung kinarya pancatan anggonku bisa sabet jagong kelawan kowe Dasamuka. Dene sakrampunge peperangan iki bakal katandha jaman kang anyar. Kang kebak ing katentreman ya kuwi jaman Kerta lan Raharja. Yalah, gombal Rama, gombal. Ucapmu kabeh mau ora ana nyatane. Kabeh ucapmu mau mung ngaya-wara ngetoke sucine tumindakmu ana ngarepe wadya balamu. Nanging aku weruh regetaning atimu. Aku weruh regetaning rasamu. Kowe wong lanang kang kaprawasa dening bojo, kowe wong lanang kang uripmu dikunjara dening katresnan, dikunjara dening Sinta. Jejermu satriya nanging sejatine kowe kuwi wong lelemeran, kowe kuwi wong jirih, kowe wong ringkih Rama Wijaya. Sakarepmu nggonmu ngarani Dasamuka. Ingkang baku Rama Wijaya mung netepi wajibing urip mbrasta angkara murka. Ngruwat reretuning jagat kanthi teteken adiling hukum. Bareng mati tak wujuti banjur ilang nyawamu Dasamuka. Melayu Rama. Hi. Ha. Hey. Hey. Pa. Pa.
Hei, ha. Hei, ha, hei, ha, hei. Ah, hei, ha. Hei, ha. Otak, ha. Mati aku. Eta. Hot, ha. Otak, ha. Hot. Oh. Hutan. Wah. Wah. Hit. Hitan. Wah. Hit. Hey. Burung kalah aku. Hai. Ah. Wah. Hat. Ah. Bah. Ah. Hit. Ha. Hut. Ta. Go. Ta. Hi. Ho. Hi. Ho. Hey. Ha. Hi. Ah! Wah! Ah! Jrebabah depane lemah. Ora tungalengka diraja Prabu Dasamuka ya sang Rahwana raja. Eling-eling Prabu Dasamuka hanggaduh aji Pancasanya. Kalamun to mati senadyan to sedina mati ping 17 paribasane. Kalamun to isih kesrambah bumi geni Banyuangin lan swasana bisa gregah bisa bali urip maneh. Ucap urip maneh sang Dasamuka gregah kaya wuwu saka nendra. Ah! Hey! Pancasanya. Hey. Hey.
lelakon kok nganeh-nganehi. Lelakon kok nganeh-nganehi. Ratu Ngalengka Dasamuka pancene duweni kasekten kang linuwih ora bisa dianggep enteng. Angger mati iso urip neh, angger gletak mati iso urip neh. Semar ngerti merga Dasamuka kae duweni aji Pancasunya. Wong kok sektine ora jamak. Angger mati urip neh, angger mati urip neh. Iso lho ki nggo wayangan bar jam 7 isuk iso lho ki nggo. Ya, aku bakal golek bantuan. Mangkahang grus-rusu mbarlindo bumi gunjing gumaludo guntur ketuk ing Kiai Semar kang ngadhep marang Anoman ana parigawe apa Kiai? Ndara Anoman piye? Prabu Rama Wijaya Bendara sampeyan kasesering jurit angger Dasamuka dipateni iso urip meneh, angger Dasamuka dipateni saged urip malih. Merga Ratu Ngalengka nika nggaduh aji Pancasunya. Pancasunya. Nggih. Banjur apa Prabu Rama Wijaya bakale kaseser nyuda merga musuh tanding ora bisa uwa-uwa ngadepi kasektene Prabu Dasamuka Ratu Negara Ngalengka Kyai. Mboten. Sak sekti-sektine menungsa menika mesti duweni pengapesan. Sak sekti-sektine menungsa mesti duweni kelemahan. Sak dhuwure langit isih ana langit. Banjur pamrayogane Kyai Semar piye? Jenengan jebol Gunung Karungrungan. Jenengan jebol Gunung Karungrungan. Sampeyan jek seneng dolanan gunung to? Lah wi gunung senenganku Kyai. Ha nggih. Jenengan jebol, dijebol tok lho, aja diutik-utik. Jenengan jebol Gunung Karungrungan. Nalikane Prabu Rama Wijaya nibakake jemparing, sampeyan tablek badane ragane Prabu Dasamuka nganggo Gunung Karungrungan ben ora bisa balik urip neh. Yo ngestokke dawuhmu Kyai Semar. Mutiar kowe Dasamuka. Campung. Woi! Woi! Mati kowe Dasamuka.
Permara reh mangosamya ngambrangang Kadi karonaning kaswasining marga Hemalatkung Risang ganta mastrat maca lengleng lalu mangulati Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Umyus amara wayahanto ing Yayi Dewi Sinta apuranen pun Kakang krana randhat anggonipun Kakang Hamboyong marang Yayi Sinta nuwun inggih sinuwun siang pantara ratri kula tansah ndedonga mugi-mugi anggen kula bebrayan kalian jengandika sinuwun Rama tansah manggih rahayu wilujeng. Yayi Gunawan, sira Yayi bakal tak dadekake ratu ana negara Ngalengka, ya mung siadi kang tak percaya. Duh sinuwun, kula rumaos dereng pantes jumeneng dados ratu. Menapa mboten prayogi paduka kemawon sinuwun Rama Wijaya ingkang ngukup negari Ngalengka punika? Gunawan Wibisana kewajibanku wis rampung ya kuwi ngisas angkara murka. Wong kang kewajibane wis paripurna iku ora mbutuhake apa wae kang sipate kadonyan. Luwih-luwih dadi ratu ana Ngalengka iki. Babar pisan Rama Wijaya ora kepingin. Ingsun mung kepingin menepake rasa gedhekake panembah nindakake dana lan dharma. Kanggo sangu besok yen sowan ana tepet suci. Mula Gunawan sira nerusna gegayuhane leluhurmu Ngalengka biyen balekna kapercayan para kawula tuduhna laku becik jejegna lakuning hukum isenana rasa asih lan tresna. Ngalengka wis suwe dirusak dening Dasamuka mung wae rusake lair isih gampang didandani nanging sing angel kuwi ndandani rusake budi pekerti. Mula ya mung Gunawan Wibisana kang pantes nyekel bawat peperintahan ana Ngalengka diraja iki. Ngalengka diraja taklih jenenge dadi negara Singgelapura. Lenglenging driya mangu-mangu mangun gong kanduhan rimang lirlena tanpa kanin ing lirlena tanpa kanin yen tantulusa yen tam tulusa mengko sang dyah utama ing ngaturaken panuwun dhateng Sinuwun Rama Wijaya namung kemawon senadyan to kula sampun kawisuda mboten ketang sembur uwur kula nyuwun sangu kali damar kinarya gegebengan anggen kula dados ratu ngayomi para kawula dasih sinuwun. Yayi Gunawan iya. Ugeri wong dadi ratu kuwi nyontowa lakuning alam iki kang sinebut Astabrata. Yaiku 8 perkara
kang dadi isining alam ya kuwi Surya, Candra, Kartika, mendung, bumi, geni, samudra lan angin. Liripun kados pundi sinuwun? Surya utawa srengenge bisa madangi jagat lan nguripi sagung dumadi. Candra utawa rembulan bisa gawe rasa adem. Kartika utawa lintang bisa dadi kiblating wektu. Sira dadi ratu kudu bisa dadi tulodo. Banjur mendung kudu bisa nandukake singit lan wingit. Banjur bumi, siyadi kudu santosa kaya bumi. Geni siyadi kudu bisa mbrasta memala ora pilih kasih. Banjur samudra, watakira kudu jembar, kudu sabar drana. Kang pungkasan angin, sira yayi dadi ratu kudu bisa manjing ajur-ajer. Pangandikanipun kakang iki jenenge piwulang pepakem Astabrata ya Makutha Rama. Ya iki kang dadi makutaning Prabu Rama. Estokno piwulang iki nganti kapan wae ya Di?